Lho, Dik ki adikmu apa piye kok? Kowe ki anggere nek wong kondang mrimo aku dulur to kowe iki. Heh. Wong iki mbok aja ngono kuwi. Anggere nek wong kondang di aku dulur, nek wong kondang di aku dulur. Foto-fotokno aku. Ya nggih apa kok ya? Kowe arepe rumah saku niken sampun rawuh. Nggih. Diatiri jumeneng ya. Nggih. Pasti no, Bos. Yang ditunggu-tunggu, Bos. Sing nunggu sapa? Sapa ae lah ngono lah. Maksud kan ngenteni niken apa piye? Lah iya to, Bos. Hey. Bintang tamu utama lho, Bos. Bintang tamu. Bintang ki apa to? Bintang niku Bir tak sampluk ndasmu. Aja ngono bayanganmu bintang ki bir ora. tak kulino kuntul, Bos. Malah ora cetha. Mas aku Sak kerate poe. tapi ini kan diaturi munggah nganggo spot ala ceko. Wene nih. Ya tetep jumeneng ning ngono. Oh. Bok. Ya apa peno kabare Nduk Niken? Inggih. Apik-apik ae. Apik-apik. Ya apa perjalanan lancar peno? Tutuk endi ae iki mau tutuk endi? Tutuk etan apa tutuk kulon apa tutuk lor? Tutuk omah, tutuk lor, tutuk kidul, tutuk gentak jos. Oh enek jose. Iya. Berarti Sebentar, Papa. apa? Sebentar, Papa. Apa? Saya mau cari tisu basah dulu. Oh, buat apa tisu basah? Tisu kering aja nanti dibasahi sendiri. Basaku. Oh iya, tilake lawa iku, tilak lawa. Lawa itu siapa? Lawa iku kak lawa iku, panganane lak gedang entah iku. Anggere nek kates rada nyadam dikrowok, anggere anu ya lawa iku. Yo, Malam ya apa? Tetep Jawa Timuran. Jawa Timuran. Ya apa peno? Sehat-sehat ae ya, Nduk. Sehat-sehat ae. Terima kasih wis rawuh rene. Perjalanan piye? Lancar ta gak? Iki wau perjalanane lah rada grontal-grontal. Oh, gruntal-gruntal. Iya. Apa iku gruntal-gruntal iku? Grontal-grontal. Artine apa? Artine gruntal-gruntal iki apa? Dalane pating keblegong. Oh, pating keblegong. Gak Iya. apa-apa, sing penting teko nggon kanthi selamat. Untunge kula wau mbetut mobil jeep. Oh, jeep. Iya. Oh, jeep ki sing rodane papat iku mburi enek gandolane iku. Jeep iku rodone 5. 5. Iya. Kuwi sitoke apa iku? Mburi ban serep. Wong ngono. Iya. Rodane 5. Iya, kon lapo? Kon lapo nek kono? Kon Lapo nyawang-nyawang aku ngono? Ora nyambut gawe kon. Kon kok terus ora nyambut gawe terus ndodok ning kono ki lho ngopo? Lho engko mike dicekel rek. Lek nyekel mik yo ngangge aturan tata krama iki mike mik larang. Karo nggih nuku karo ndasmu larang iki ngono. Sing apik dicekel sing apik, cekel cek terus didilat. Nah ngono. Beh lagi tipake sing ngendang ya, Bos, urip mau. Gak apa-apa. Niken, selamat malam Mbak Nggih. Niken. Selamat malam, Mbak Niken. Mbak Yumu Iya. apa piye kok Mbak? Selamat malam, Dek Niken. Adikmu po? Ayo, kowe gelem ya? Selamat malam, Yu. Masane kon direken cuyu nesu rek direken cuyu kok ciu. Ora apa-apa ya enak, Bos. Ora cetha. Rene. Nyedek. Niken iku sinden tegas iku. Kon lek nganti enggak tenanan ning ngarepe niken iso ilang ndas peno ngono. Nya, Lah kok tawa? lho kaplok-kaplok. Kenalane urung kok. Kenalan kambek Mbak Niken iku. Kita ini lho belum Aku wis ero, kenalan. Bos, iki Mbak Niken kalau, Bos. Kita ya apa to kita? Kita. Ayo peno kambek. Kambek apa ya? Lah Aku kalau ya. kalau kita, kalau di Jawa itu kita. Oh kita. Iya. Iya. Aku kenal, Bos, Mbak Niken to iki. Heeh. Mbak Niken silinder nggih. Silindermu iku. Silinder ndasmu cepot kuwi ya. Niken Sailindri. Nah. Mbak Niken Sailindri. Ya. Mbak Niken Salindri. Kamu baru kenal sama aku itu baru sekali ini. Jadi kamu itu harus hati-hati. Hati-hati kon Joita itu. Iya.
Aja lambemu mok cekebek-cekebek ning ngopo iku? Nyekebek kon niku. Ngenyek ambek niken ah. Kok nyekebek terus ki ngopo iku? Dadi wong lanang iku Gawane bayi, Bos. Dadi wong lanang iku sing meneng lho, Nah, meneng nek tadi Mbak Niken meneng sing gagah, tatak, wani. Nah. Warono ngadeg jejeg, Nduk. Warono ngadeg jejeg, Nduk. Hah? Ngadeg jejeg, ngadeg sing gagah ngono. Ngadeg jejeg. Tangane walang kerik. Wong lanang kok. Nah, sing jejeg. Jejeg sikile jejeg, begagah. Mlaku. Etek kaya dolanan to malah niku. Malah kaya pitik tas ngendok ngono, Bos. Ah, sini belakangku sini. Ana, Belakang. ini Niken. Iya, Papa. Ini tadi gimana, Papa? Selamat malam. Alhamdulillah sampean sampun selamat teko Alhamdulillah. panggonan. Inggih, Papa. Ini saya tadi masih ada acara, Papa. Maaf kalau saya tidak bisa datang untuk waktu yang on time, Papa. Oh, gak apa-apa. Yang penting malam hari ini tetap bisa hadir. Alhamdulillah bisa meluangkan waktu. Maafkan adik ya, Papa. Waktu. Kok maafkan adik gitu? Maafkan anak ya, piye ya? Lek papa iki. Iya kan anak, tapi kan manggilnya adik. Masih kecil. Iya. Adik ejes, ngono. Iya. Ini acaranya apa, Papa? Tasakuran sertifikat tegese warga masyarakat wonten ing Barurejo, Sukorejo utawa wewengkon desa Krisik kene iki wis bertahun-tahun mengurus ya kuwi supaya sertifikat iki bisa berhasil. Kena diarani iki lek ngarani PPTKH. Jadi Apa itu? Program sertifikat redistribusi tanah, program penyelesaian penguasaan tanah dalam hutan. Tegese wis bisa menjadi sertifikat di desa. Berarti doanya gimana? Doanya semoga ini bermanfaat buat semua warga masyarakat di Desa Krisik, Nggih. Dusune Barurejo karo Ya. Sukorejo. Oh gitu. Nggih, semoga berkah sedayanipun. Semoga semuanya diberi kesehatan, kelancaran. Amin. Dan semoga semuanya panjang umur sehat selalu. Sehat selalu. Juga Itu Pak, tamu VVIP-nya itu sing rawuh sinten mawon, Bapak? loh, wonten inggih menika Pak Lurah. Pak Lurah, sedalu Pak Lurah. Hari Budi Setiawan, menika Pak Lurah. Bapak Hari Budi Setiawan. Oke. Juga ingkang minulya Pak Kasun sing rawuh ana gubuke papa ning Blitar kono. Oh, Pak Kasun, sing pundi Pak Kasun? Pak Kasune Pak Edi. Pak Pak piantune Edi. Pak Edi, lah menika ngagem jilbab niku. Oh, ibu-ibu ding pitutuk ding. Pak Edi Sak- pokoke ning sak- kono lah, ning kono. Sak menika Pak Pak Edi itu Edi. engkang Kok kedawan dadak golek sinyal kene sinyale Akeh men Pak Edi. Heeh. Pokoknya didongake Pak Kasun, panitia, juga Pak Lurah, juga warga masyarakat atas sertifikasi ini bisa berjalan lancar. Terima kasih. Perjuangan ini bertahun-tahun loh. Wow. Dan alhamdulillah suksesi sertifikat ini nyatane tasakuran tetep gelar wayang kulit. Tidak mitung piro probiyane nyatane yang ngrawuhne Niken Salindri. Oke, terima kasih buat semuanya masyarakat, buat semuanya Pak Lurah, Pak Kasun, Kasun, Pak RT semuanya, Pak RT gitu, Pak RT. Pak RT semuanya RW. masyarakat. Hmm. Pak RW semuanya, terima kasih banyak karena sudah mendatangkan saya beserta Papa Rudi dan juga ingon-ingonnya. Semoga semuanya sehat selalu panjang umurnya. Kowe muni ingon-ingon, ingon-ingonnya ngono ya. Ingon-ingonnya. Lah polahe dhek lho. Kowe iki jane lawak apa copet to jane iki? Bolak-balik ndas kok kudu mok delikne rumah aku. ora, Bos, aku ora copet. Pokoke rasa syukur iki muga-muga nuwuhke berkah. Nggih. Oke. Oke, kita kasih lagu karena ini sudah malam sekali. Kita harus memanage waktu. Waduh. Wih, gila. Ngerti? Wajib. Meminit ki apa? Meminit ki apa? Memenit Ayo. apa Mbak Niken? Lho, kowe iki lho takoni kok. Memenit iki Sudah itu cangkemmu sudah. Muak saya. Masa meminit ora mudeng. Lagu-lagu. Kamu bisa nyanyi nggak? ya manut aku no. Ya. Nah, Coba apa coba lagune? nadanya. Lagune apa? Kita kasih nada D. Oh, D, dados. D iki Oh, dados. dados. Nek C cacos. Sampai ngati sayang tansah Elek meseme lawa. sandingan kang katyo mimi mintuno Iya. seteng
Janku sayang Action nih. Mangge kelangenan aja tato. Ya kamu itu seharusnya gimana gitu loh. Harusnya gimana toh? Laki-laki dikudang iku tuh. Ya. Mbok nyekel tangane kek, apa piye kek, apa ngene kek, apa piye kek, apa Kuwale ngono lho. Sing ngono ki wedok. Oh sing ngono kuwi wedok. Ya. Nah, baru ngene. bener. Enak bae Bejo ya. ta kowe? Bejo, Ini, Bos. rata rene, rata rene. Kamu sudah ngerep belum? Iki kan. Sudah kamu jangan nyanyi. Iki lagu anyar ta? Baru, Pak. Baru. Cocok ini yang baru. Masih bejo. anget. Anget. Waduh, pokoknya. Coba kita ulangi lagi ya. Heeh. Gimana, Pak? Ulang ngono enggak apa-apa. Baru ki padahal kene desane baru. Dusun. Oh, ini desanya baru. Baru Rejo. Oh, baru Rejo. Dusun. Heeh. Berarti Rejo selalu. Alhamdulillah. Yo kudanen lawa kuwi najan to kaya tetek melek. Yo, kapan neh yo? Sampai ngati sayang tansah sandingan kang Raine pucet. mimi mintono setieng katresnan pucenku sayang nanti langanan bisa kasempatan anto jatiningkan Kowe mau nggawa HP ora? Sik Bos broyong lho. Bejo-bejane ngene iki sing ibate pengen dirangkul niken ra kesempatan. Malah ngrangkul sing ngibat burimu kuwi lho. Sing ibat lho pengen ngrangkul niken kaya ki ora kasembatan. Lah kowe bejo-bejane uripmu ngono lho. Tapi yo tenan. Piye Bos. rasane piye? Enak tenan? Yo njaluk neh oleh. Kok njaluk neh. Arep klakli nduk iki ya wis. Heeh, tembange manut sampean kok apa? yo Nduk? roso sampean iki. Wah lah iki tenan bendino angkatane 70 ton kok. Manol kaya, mangane mesti kaya kenong angel dipuluk. Ya itu namanya jump scare. Nggih. Ya pancen yo jam karo Ini scare. kita kasih lagunya ini apa yang halus dulu Bapak? Manut penjiran sing alus dhisik jane. Iya, Alus dhisik. yuk. Karena sampean iki serba bisa. Iya, yuk. Padha karo lawa iki serba bisu. Lho. Serba bisu. Kono ben mikir sik ngono lho. Kono ben ngiling-ngiling sik. Ayo iki lah. Wah, Nggih, iki lho, engko tenan nek kupu ning kono ki terus waduh kupune kuning lho. Oh, wehno gadis kesayanganmu. Ya. Lah sini sing demek kowe kok ya. Modus wi jenenge. Napa lek alus? Napa Pak? Enten permintaan napa Pak? Iki ketoke kok nek permintaan kok Pak Ruga sembarang, ngoten. Nah, jenengan apa? Alus ki ya kaya Sarung jagung. ya aja to. Sing kena ditublak-tutak to. Wis jenenge enggak halus. Tapi wiwitane alus ngono lho. Aduh, jadi bet pipis nih. Enggak apa-apa. Wah, ngletak nang isor wah. Bah, kaya kene iki rupa-rupa toilet ngono ya. Manut sampean. Ngenteni Ya. kena tembang kekinian sing alus enek to, manut sampean. Ngenteni. Ngenteni kan lho ya Aku kene. ngenten. Kuwi ya oleh. Oke. Sinden wae iki. Nggih, Heeh. niki multi talent, Bos. Ndak mun jelasne kaya Multi talent Mbak Niken iki. bejo kowe lho tenan sing gendere pengen ngrangkul niken ora tau kelakon lho. Golekno kresek dipaki lho. Mas aku. Ya manut sampean dibawani apa langsung? Karena malam langsung ngono nggih. Nggih, langsung mawon. Langsung. Aku. Langgam riyen nggih, Pak. Lah iya no kudu no. Iki engko tetep halus iki. Cuma engko keri dijaipongke. Ya. Aku ngenteni Ya joget kok nglakuh dadi wong lanang ngene. kaya ngenteni Kok malah nyakil to. Halus nggih. cincin metan sasakepan jroning kalbu dekesuma papujan
Kemajani. Citra janji. Pak Edi. Dah kang mesir kang merati. Kita kanca-kanca Karang Taruna. Hamang sirah tadi hati rina wangi. Aku tansah ngenteni. Moga. Nah, iki ngomong sik alus kowe lungguh sik wong. Kowe lek sikilmu loro likaten, nah aku sing repot. Ya. Kledang kae tak Iken Salindri. Madani
tangan buat Niken Salindri. Kowe iki Niken nembang kudune kowe menghayati. Iya, kamu itu Kamu seharusnya. kok joget sana, joget sini, joget situ, joget. Iya, kenapa? Kok kamu sampai joget-joget dek situ-situ Kowe nyapa? karo suarane Niken demen. Lah penak. Kowe demen karo suarane Niken. Ya pasti demen to, Bos. Nek demen lamaren suarane, ngono lho. Suarane tapi radio ye masane. Masa terus kowe udat-udut rokokku mok rokok ki nyang apa? Kowe roh iki apa? Rokok Di Samsu. jiwaku sampai surga. Nah ngono lho rumah saku. Iki mau lagu apa, Nduk? Angenteni, Bapak. Angenteni binarung suaraning Jaipong Jawa Barat nyatane ya Ya, ya penuh. penak. Penuk to penak banget. Iya. Buat warga masyarakat mapan wonten ing Barurejo, Sukorejo, uga Gresik kira-kira menapa? Teater iki khusus buat Pak Kasun. Oh, Buat gitu. Pak Kades juga tidak lupa buat para panitia lan Karang Taruna. Napa? Iya, Bapak. Apa lagunya? Apa? Itu tadi aja. Itu tadi apa? Iya. Iku jadule apa iku? Itu Jadule apa? iku? judule, Pak, judule. Eh? Judule. Oh judule apa kok jadule? Judule Sumanding. Oh Sumanding. Iya. Sumanding itu tunggale Sumani, tunggale Sumantri. Sumanding Tuban. Heeh, tunggale ka lho. Betul manis. Tunggale Sumancing. Heeh. Kowe cocok karo lagu iki? Cocok, Bos. Oh karek ngrungokne ya mesti cocok Wah, ngono mesti Mas cocok aku. demen. Ya Jal, digarapke kanca-kanca wis siap kok perang iki Cakra Budaya iki. Sudah. Oke, wah sing ibut awet nom. Angger metu nggo wedak, metu nggo wedak. Tatamane nek wedake anake digawe kaya. Yo, Sumanding, Sumanding. Yo wae kowe lungguh kene wae timbang kowe nyawang nikene sesuk ra iso turu. Kak, jangan joget di sana-sana lagi. Ya. Joget di tengah-tengah situ aja. Bletok kabeh lho, Kak. Ora apa-apa kaya. Kak rumahmu, rumahmu nikah ini kakakmu kaya. Ngece, ini kakek biasanya. Buat panitia juga warga masyarakat wonten ngriki tembange Sumanding. Sumanding. Coba diaturke. Siap. Haya. Kaya Cina ya, wong. Nasional itu semua cuma yang cucu. Sinaksen bulan kakencaring ratri gure caket bareng lawan si kreki sayang bunga tresno tresno nyanding sliramu kenyong manis sasotyaku. Loro lopo tansah gandengan siro lelono wono coba ndraja kudu angu kemi janji suci kang wis tinali nyawi cita kaning pati. Oke. Sumpah ing ati Iki lho, Wak. sayang tansah sandingan kang katya mimi mintuno satyeng katresnan ujan ko sayang manggih klangenan bisa kasempatan anto jatining kasatyan. Buat warga masyarakat mapan oleh Barurejo, Sukorejo, Gresik, ketembangan Sumanding, Niken Salindri. Cakra Budaya.
sira lelono wong ojo kondrajan kodho Awas. Anugemi janji suci kang wis tingali nyawiji tekan ning peti sumpah ingati sayang tansah sandingan angkatno mimi mintuno seteng katresnan hujan kesayang manggih kangenan bisa kasempatan anto jatining kesetiaan sumpah hati sayang tansah sandingan kabeh mimi mintuno seteng katresnan hujanku sayang manggih langenan bisa kasempatan anto jatining kesetiaan bisa kasempatan anto jatining kesetiaan Luar biasa. Wah, tembang terbaru saka panjenengan yo iki. iya papa Judule apa iki mau? sumancing Sumancing. Sumanjing. Sumanci. Sumanjing kaya awake mancing kabeh kok iki. Sumanding. Sumanding. Iya. Ngene nduk, nggon wanci limbukan iki sampean tak jatah nembang ping 3 ning leren dhisik ning kene. Lungguh cedheke papa kene. Kuwi ngalih. Ambumu ngalih. Masaku. Iya, dari tadi aku mencium bau lengur-lengur Lengur penguk. ula apa piye? Ambune ula apa piye? Kayak lengur-lengur penguk gitu. Kowe ora ngangge parfum to, Le? Pancen aku ki ras nyambe. Iya, kamu tuh pakai parfum. Heeh, nggih parfum ku lho diwehi parfum niken ku lho bejo-bejane wong urip ana ngalam donya. Niken ki perhatian karo kowe, Le. Ini parfum waktu aku ke toilet, habis mesti toiletnya tak kasih ini. Cuma gak apa-apa. Dadi wajahe wajah toilet malian bahasaku. Wis, jan wis wangi tenan kowe. Cuma aku. Piye rasane piye? Ora ning mburi to, Pak. Aku. Terima kasih karo Niken wis diwehi parfum. Ngono tuku ya mesti 30.000. Terima kasih. 30.000 to, Pak. Lho, tuku sak semprotan ki lho 30.000. Duh, sak semprotan lo 1 juta. Oh, 1 juta berarti kuwi sak botole pira? 150.000. Lho, lha iki 1 juta ki kondi rumahku. Aku matematikaku rumahku. Dadi bocah kok. Ngene tak selingi ben ditembangke karo kuwi mamahmu. Dadi kene Putri jumeneng kok kene. Lawa nyapa to ning kono ki nyapa to. Lek enek sinden lungguh ning kene ki mbok golek komposisi nggon sing penak aja sak sirmu dhewe. Golek nggon niki apa? Enten pamundutan, Bos. Apa? Wah niki niki saking budayane tiyang krisik. Tiang listrik Ya apa? kok tiyang listrik piye to nyetrum ya. Apa? Tiyang krisik niki lho, Bos, para warga krisik niki enten nawala. Apa? Niki saking nyenine budayane nek gambare panjak lho. Endi? Ti, mong kosong. Wah mlayu panjake. Nguyuh. Kowe kok roh lek nguyuh nek gambare apa kok nguyuh kuwi lho. Mencolot. Ora cetha kaya. Oke. Wah ini ada salam dari Bapak Babinsa dan Babin Kamtipmas. Juga kanca-kanca saking Polsek Ura-Koramil Gandosari. Ya mbokmu jumeneng sik kaya ngapa? Disepoti Maluroji. Ya.
Putri nunggu apa jumeneng ning kono niken lungguh ning kene kan yo disawang sedep. Lah kowe iki golek engkon kok ora bener iki lho. Nyapa kok neng kono? Kok malah nunggoni kibot iki nyapa? Yang apa kowe arep nglamar anake sing ibot wong wis rabi kok. Lah iya. Arep mau lamar. Apa arep ngamar sitoke? Curigaku malah sampean ngeser to karo Mas. Tak ngalih tak. Padha lanange. Kok lungguh ning kono ki nutupi niken lho kowe. Tutupi niken nek tuku kebaya iki larang-larang opo. Lampune engko ilang. Lampune ra ketok wi lho. Lampune engko ilang lek kowe lungguh ning Ya ning kono kuwi bener, ning kono kuwi. Monggo ingkang ngersakne ngunjuk. Mas aku. Ora cetok ketes kabeh iki lho. Buat warga masyarakat wonten wewengkon Gandusari, Gune Krisik, Mbarurejo, Sukorejo. Tasakuran iki bengi iki diaturi tetembangan manut sampean mbokmu apa kira-kira? Nah. Sembarang. Deno mawon. Deno. Nggih. Oke. Lho nunggoni sing ibot neh kan nunggoni sing ibot. Tumongi kok Asine wino ngincer deno. Itu deno ngincer sing ibot. Lah kok malah jejer adikku? Tak kowe ngampleng kowe kok. Wah. Ya Wani. Ya wis tak jejer mbake ae. Lho. Wong wis ra ngambon-amboni kok ben. Wis wangi ya, wis wangi. Wangi toilet. Niken arep ngomong ning kene ngapek-ngapek iki wong Pak disemprot berarti ya lagune Dina buat warga masyarakat mriki. Pokok didongake berkah ya, Ken. Warga ngendi kene iki baru rejo kene iki. Bojone Apa ta iki? Dek sesuk mending ngimpi dilus karo buta. Ale iso kayak ngene ya, Mas. Ya ngono kuwi nang gone ta, Iki sampean tanem ya. Iki ngono senoman, Mbak. Apa? Pedol kae lho. Oh senomen kok sinoman lu. Snowman kok snowman. Sinoman iki kanca-kanca muda. Yo lagune Sinomen. Apa